Masak opor bumbu abang gula berkatan. Halo cah, balik meneh ning konten Mbak Titin yo. Iya yo cah, iki aku ape masak. Jangan opor bumbu abang gawe lawoh weweh berkatan. Aja lali nggo sedep-sedepan godhokno iwak pitik Jawa. Nak duwe lho yo, nek gak duwe iwak pitik daging ora apa-apa lho cah. Pitike digodhog wis medhok, ayo gendang dintas. Siapno bumbune kayak di blender. Lah iya, lah kok lomboke kari ora ketok ke video. Niki piye lah kok ujug-ujug wis bar blenderan ae. Wis ora apa-apa yo cah, wis kitang tak gongso ae bumbune. Aja lali seger-segerane. Salam laos dong jeruk karonan serai. Udek-udek sampai kecampur rata, enteni sampai saat bumbune ran ketok nglengo. Ngono jegurno iwak pitik sing digodhog mang. Iling cah, iwak pitike ora godhongan pitike lho yo. Riku langsung grojoki santen ben tambah akeh isine, dijeguri tahu gorengan yo cah. Tapi nek kowe ora seneng tahu, mbok jeguri tempe yo iso cah. Ora apa-apa, sak karepem pokoke. Aja lali bumbu perasane yo. Gula, micin, roiko. Wis ngene iku pokoke aja lali ben ono rasane. Lali ki mangkok ora tak sepilno bumbune. Tak blender ki apa? Ya iku bawang, brambang, tumbar, jahe, nir kayak kencur sithik. Aja lali lombok abang ben ayu. Dong jeruke ya melok di blender barang yonan lho cah. Lah tak duduhno iku versiku. Engko nek ana sing takok, "Mbak, lah kok ngono bumbu nem?" Karek aku le cah. Beda wong beda cara cah. Pokoke sing penting mateng.